Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana di channelku Tony Bocah Sumber Besar. Oke lur kitri tane arep tuku bakso iki. Nek desa kuwi dalu wis mari keseruanku. Iki pondok iki lho, pondok. Oh iki udan, oh mari udan. Oh mari udan. Oh iko ana Padang kok dodok bakso. Wis ayo berangkat iki ning ngarep omahe kancaku iki, parek. Iki nek Cak Yudi karo Aska iki. Oh iki nek Aska. Oh nek Cak Yudi iki mulai berangkat. Oh iki mulai melaku. Oh nek Cak Yudi karo Aska iki mulai melaku perjalanan tuku bakso. Oh iki biasae kancaku pakir gini. Oh iki nek gerbange pondok iki melaku ae soalé parek omahe kancaku. Iki nek Aska bawaan tot mlayune. Oh kleson jerene Aska. Oh karo Cak Yudi. Oh iki oh tuku bakso. Oh iki Aska. Oh iki becek. Oh oh Aska. Iki Cak bakso e. Hah? Oke. Oh. Suwirone. Oh iki nempayake. Iki mine. Iki lho sama rekam. Oh. Oh, transaksi nang ngisor. Sakerepe piroan? Oh. Ngedolinane. Oh. Iki bayar. Oh iki ketolane ke Aska. Baksone Aska. Oh. Tuku apa? Cah gak ngejak-ngejak kon iki. Oh, cah pondok. Mangan kapondoke. Oh iki nek ngarepe omahe kanca iki. Iki sepeda-sepedae nek tuku bakso. Oh iki banyune. Iki lagi. Landang yo, Ciko. Iki sampune iki. Oh, tambah sakmu. Waga.
Iki kayak lontong. Case diganjel, bro. Oh, Cak Yudi. Kayak mangan. Oh, Aska. Pangane. Ana mini, ana ndole, ana krupuke. Ubene galon gratis sih. Kerupuk. Kak, mari mas goreng ya bakso cah iki. Potong ngatut kon iki kan. Gak kurang akeh ya? Pokoke rapat chicken. Engko Ngono imbus goreng saiki bakso kan. engko bukae apa maneh kah? Sahur, buka iki. Sahure apa ing sahure? Lagi nonton FPL. Iki mangan. Kandeles aja. Kandeles. Kayak kok. Hah? Kalau Kono kan kandeles. Sampai jam 2 buka. Jadi sampai sahur jam 2 lagi. Tapi biasa saya tak itu. oh iki cawet. Oh. Tambah rame. Oh, tambah rame tuku. Oh, iki bisa buka sampai jam 2 dalu iki. Oh. Anyep-anyep baru udan. Oh, iki pakai mesan bakso. Oh, iki Aska mangan. Oh, Cak Yudi. Iki mangan. Go angger brotone nek nggonku mesti udan grimis dadi cahe langsung ngejak bakso. Nek kang ngono ngejak ngemi, cuacane pancen pas.
Nek kautan iki gareng enak, dikek nglosot-nglosot enak ya. Pendoprok, dikek lempo. Marudan ne becek kabeh. Gelis eh? Suwa? Keleson. Oh iki bakso entek. Oh iki bakso Yudi. Oh. Gerung entek. Ngen kuwi entek iki. Cepet mangan. Oh, askai. Nek kene murah meriah, Bro. Nek kene 5.000-an. Ana 5.000, 7.000. Dek doli murah ini gini. Dek pinggir gerbangnya pondok ini. Oh ini langsung si askas yang mangan ini. Dalu pas kadane anyep marudan. Leren aku rek ngono. Oh ini Kak Yudi lagi mangan bakso. Beda Yud, rasanya Yud. Mantap. Lesu mari lembur. Udan anyep pangan sing anget-anget. Mantap murah pisan. Aska. Rotoni ngeweke aku sing garap iki. Ayo nang ayo. Sekelas standar ae. Oh iki. Mangane cowo pentek langsung. Kak Yudi nih. Oh iki Kan mangkok kok angkremi piye ngene. mangkoke dek ciku iki. Oh di ciku iki mangkoke. Arba. Ya gak mau. Oh, bocil gak entek. Mau mari mangan sego goreng mangan bakso. Oh kangen tak naskah. Bocil. Ponakanku iki, Boh. Bukoe roket chicken. Jam 09.00 mangan sego goreng. Jam 11 bakso. Bocil lah. Kuwate ngono. Iki kantek aku pentole pian aku. Oh iki tempatnya. Iki nek gerbangnya pondok iki. Oh, di gerbangnya pondok lawas nek daerah Sunan Derajat iki. Gerbangnya pondok iki. Bisa cah pondok-pondok bisa gelek tuku nih gini. Buat bolongan cilik iku bisa tuku nih. Entek kare sak suapan iki. Oh iki Cak Yudi. Cek mangan. Oh. Ngombe ta. Kalon gratis. Banyune sapa Canul? Banyu sapa? Apa iki? Ain lho tokomu ah. Tonggoku, tonggo omah, tonggo desa. Produksi banyu. Ya. Ini seger, hutan-hutan ta. Oh, parkir. Oh, sepeda iki. Keren. Yes, mantap. Oh, iki. Masih ada anu ada.
sampe bongkar. Oh, iki sepeda. Oh. Wes, Aku piye kok ndang ngono iki. wes ngpas iki. Wis ki bayar ki wis mari mangan. Wis bayar terus. Mangan to. Bakso 6 itu 13. Di kelas wanang lho. 15. Oh, askari. Sentene aska. Wis ta? Oh, iki Jalanan mulai mau parah. iki perjalanan mulai. Iki wis mari bakso. Iki perjalanan mulai. Iki sekitar jam 11-an. Jam 11 dulu. Oh. Iki cah pondok-pondok mau ani tuku. Di gerbang pondok tapi luar bolongan mau. Wis iki mulai pada iki. Oh iki ono sepeda lewat. Oh iki oma-oma ngarepe pondok. Oh iki rombonge. Oh, iki rombonge kancaku. Biasanya gelek gak tukoni biyen sekolah. Oh iki kodo-kodoran. Oh iki mobil-mobile. Pakai tuku bakso. Oh. Iki dulure Cak Yudi omahe. Oh. Oh, sepeda parkir wong bengkel-bengkel iki jalanane. Oh iki arepe pinggire Pondok Putri. Oh iki wis tutup perapatan omah kancaku. Oh iki wong sepeda. Oh iki dodolan Cak Hari yang biasa tak gawe konten pas sahur-sahur. Oh krom buka. Oh iki mlaku ae parek. Oh. Oke lho iki basane enak iki. Nek gerbange pondok iki nek Cak Yudi karo Aska. Wis tak elingno. Enak temen tak kapan yo. Oh enak Cak Yud. Hah? Oh enak. Murah enak ya. Murah. Regane 7.000-an. Recommended ya. Yo, ning pinggir duwe-duwe iso yo tuku apa-apa nek kono. biasanya di dalan-dalan 10.000-an ngono ku to yo. Iku ora meriah piro 5.000 ya. 5.000-an nek kene regane murah. Wes tak elingno aja lali like subscribe channelku Tony Bocah Sumber Besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.